syahadati dudu pira-pira riwayat syahadati kang riwayat. Waman utai sapane wong iku qira'a maca sapa man maca bisyahadati yen kono jabe syarat man yajibu mongko wajib apa ta'rifuhu meruhake ing man meruhake bitahrimihi kelawan keharaman syahadah kama qaidene perkara sira malahi kang iku atase ma al jumhuru ingkang lamun ana sapa man ana iku jahilan kang bodho wa ta'ziru lan nazir ing man wa man ulan nyegah ing man binasa syahadah wa itu ingkang lamun ana sapa man iku aliman ngerti wong bodho sak ngerti wa idza ngerti kadani ngerti ya wa idza tada'a dalam ari kalane ngawiti wa idza tada'a lan dalam ari kalane ngawiti sapa qari'un oleh ngawiti pikiraati hadil qurra'i kelawan kira salah sini pira-pira ahli wacan yen nukono jabe salat ida bayam bagi mongko prayoga apa ayastamira sapa qari terus al qiraati ngatasi qira'i kelawan qiraati nang dira terus madhama serangkira kemapal kalamu nang iku murtabitan bersambungan kaitan kodo dalam hari kalian tutup apa irtibatuhu persambungan kalam yen mengkono jabe surat ida falahu mongko iku tutup qari ayya qira'au ta yen to maca sapa qari bi ghairiha kelawan liyane qira'at wal aula ta kang utama iku dawamu langgenge qari al aula ing atase qira'ah kang utama fi hadal majlisi wala tajuzulan ora menang apa al qira'atu maca Quran bil ajamiyati kelawan basa ajam bukan bahasa Arab bahasa Jawa bahasa Sunda bahasa selain Arab mutlakon kelawan mutlak kamalatu juzu kaya oleh ra menang kamalata juzu kaya ora menang apa qira'ah ora menang bisa qira'ati kelan ngumpulaken pira-pira wacan fi mahafil amati dalam pira-pira perkumpulan umum kumpulan acara-acara itu maca purna lare di dokumento akan ala syuyuhi ma'ama barang penasaratan yang perkara pikan tahun yustahabulan dan sunatakan yustahabulan dan sunatakan apal qiraatu tartili kawan tartil tahsin sautilan dan pusakan suara saing syarti Allah takhruja kelan syarat yento ora metu qiraah ora metu anu kudu wajibi saking pira-pira pelanggaran kang wajib syara'an dalam syarah saben-saben huruf min makhraji saking makhraji kullu harfin muwafahaki kang den tuhani haki kullu harfin mustahqilan kang den haki kullu harfin wa ilna ora Allah takhruja di takhruju urihat mongko den makruhake apa qiraah wa tukrahu lan den makruhaken apa qiraah bil ifrati kelawan liwati batas bil isra dalam cepet-cepet mutlakon kelawan mutlak alon mawon karena kalau biasa maca banter niku lempit-lempit Pak
lembit kadang ini niku dadi nek ora nambahi huruf kadang malah ngilangi maca bentar. Karena kan rasa sesuai karo mulutnya mriki. Wa tustahabu lan den sunataken wal qiraatu qiraah ayatan halimah padha karo niki tustahabu wal qiraat ta'til oleh den sunataken kita beri kelawan angen-angen milan amrih paham gambare bi ayu syira kelan yen nungkulaken sapa qari'u nungkulaken kalbu ing atine qari' tafakuri kelan mikir-mikir bi makna dalam maknane lafal silamail kang ngucapaken sapa qari' ing ma bi kang ngucapaken sapa qari' kelawan ma ngiling setiap kali lewati maca niku mikir-mikir maknane apa. Terutama mbak-mbak nih kalau semak yang saya semak ngaji itu kadang ini ngarepe karo mbune ra pas, ngarepe karo dadi kan ramah orang eling-eling nih. Ngarepe karo mbune ra pas. Contoh alladzina amanu mbune ulai kasab benar. Dadi kan tidak pas. Alladzina amanu amilu benar. Kadang ngoten niku dadi ora mikir penting pokoknya rampung. Yang ngaji sama saya kadang ngoten niku. Makanya saya ndak suka ngoten niku. Ngaji ngapal kene kudune malah justru lebih ngangen-angen maknane. Kalau ngangen-angen maknane itu malah gampang apal. Nah urut-urutannya juga ngerti. Samong-samong kono fayarifu mongko ngerti sapa qari' ngerti makna kuli ayatan ing makna saben-saben ayat wa ta'ammalun ngangen-angen sapa qari' ngangen-angen al-awamir ing pira-pira perintah wa nawahiyan pira-pira pelang apa jenenge cegahan iku wa taqidulan nekodaken sapa qari' nekodaken qabula dalika ing den trimane mungkon-mungkon qiraah wala ba'salan ora ana bahaya iku mujud bitakrir ayati kelan bulan balani ayat kaya wong qiraah niku lho sak ayat dibarani ping 3 apa-apa niku qiraah niku lho wa tartihalan mulang-ulang ayat ayat ima sehingga sempurna lau kate korek apa dalikat mengkono tadabbur bulan balani karo angen-angen maknane ben ngerti. Fa ing kana mongko lamun ana apa al makruh kang diwaca ana iku mimma sang lafal sama kosoro kang kepeka sapa qari anu sing mah dalam zaman sama to kang apa mah yen mengkono jabe syarat ini nyata dara mongko gawe alasan sapa qari wastaghfirullah nyuwun ngapura sapa qari wa idza marra lan dalam ari kalane liwat sapa qari bi ayatin kelawan ayat ana ayat maksudnya fi iku tetep dalam ayat zikru Muhammadin utawi nutur kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yen mengkono jabe syarat ida sholat mongko maca selawat sapa qari alihi ngatasi kanjeng Nabi sawan iku padha al-qari utawi kang maca wal mustamilan wong kang krungu ya selawat wa ta'akadulan dadi kukuh dadi kuat apa dalika mungkin mono salari inda qouli ta'ala ngersane pengendikan Allah taala rupane innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Wah. Ayat ini ayat Quran iki innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu. Wa idza marra lan kalane wa idza marra dal ari kalane ngliwati sapa ayat ngliwati bi ayati rahmatin kelawan ayat rahmat yang menggunakan jawabe syarat idza istabsyara mongko bungah sapa qari
sa'ala lan nyuwun sapa korek rahmat Allah rahmat ya awa adabin utawa ayat siksa liwati ayat siksa yen mengkono jabe syarat tidak aspaqa mongko melasi mongko melas sapa korek melas sapa korek wa ta'awadaran nyuwun kareksa sapa korek au tanzihna utawa ngliwati ayat bersihaken nazaha mongko bersihaken sapa korek wa adzum lan ngegungaken sapa korek au duaen utawa ndonga au daen utawa ngliwati ayat donga nonton donga-donga nika yen mengkono jabe tadarrua mongko DPDP tadarrua mongko DPDP sapa korek sami'na al-akhiri barang tadi kala wa talabalan mulih sapa korek wal yakulan becik ngucap sapa korek ba'da khatimati watin dalam sause maca pungkasane surat watin ngucap kepripun bala wa ana ala dzalika minasyahidin wa ba'da khatimatil qiyamati dan dalam sause maca pungkasane surat kiamah ucap hala wa ba'da khatimatul mursalati lan dalam sause ana maca pungkasane surat al-mursalat ngucap amanah billah wa ba'da khatimatil mulki lan dalam sause maca niku pungkasane surat al-mulki ucap Allahu Rabbul Alamin wa ba'da fa bi ayyi ala'i rabbikum tukadzibun dalam sause maca ayat fa bi ayyi ala'i rabbikum tukadzibun ngucap wala bi syai'in min ni'amika ila akhirih wala bi syai'in ora kelawan suci-suci min ni'amika sing pira-pira nikmat panjenengan Rabbana duh pangeran ingsun nukadzibu ngorohake sapa ingsun para kamu kok ikut tetep kate panjenengan alhamdu utas kabeh puji wa ba'da khatimi wa duha lan dalam sause maca pungkasan surat wa duha wa malan niku surat ba'da dalam sause duha kabiru mau takbir sapa korek wal yahfadun becik nglirihna sapa korek wal yahfadun becik nglirihna sapa korek nglirihna sautahu ing suarane korek kali kelawan mengucapi korek maqalatil yahudu muzairun Allah maqalatin nasara masih Allah wa nahmi dalika dalam sepadan mungkon abatin la akhirih wa idza faragha min alikane rampung sapa korek wa idza faragha min alikane rampung sapa korek minal fatihati saking Fatihah yen mungkon jabe surat yaqulu mongko ngucap sapa korek amin wa yustahabbulan den sunataken apa ayuk sira yen to ngekeh-kehaken sapa korek minal bukai saking nangis indal qiraati dalem nalikane qiraah wa tabakilan ngudi-ngudi nangis liman kadhi wong silaman layak diru kang ora kuwasa sapa man ale atase buka wal husnan susah wal khusyu'an khusuk wa tariqu takallufil bukai utawi dalane merdi-merdi nangis iku ayuh dira yen to ngadiraken sapa korek fi dalam kalbu ngadiraken al husna ing susah iman kadhe wong famil usiri mongko saking susah yang sau bisa cukul apa albukau nangis wa wajhu idul husni utawi dalane ngadiraken susah iku ayata amala yen to ngangen-angen sapa korek ngangen-angen ma
ing lafal fi kata dalam Quran bayane ma fi minat tahdidi nyata sing medeni wal wa'idilan ancaman wal mawadi kiran pira-pira janji wal muhutilan pira-pira niki nggih iku sumaya ta'amalu tumuri amin wa sumaya ta'amalu tumuri nangen-nangen sumaya ta'amalu tumuri nangen-nangen sapa korek pitaksiri dalam pepekane korek bimtithali awamirihi bika bimtithali awamirihi ing dalam manut pira-pira perintah Quran wa zawajiran pira-pira cegahane Quran wong semono faya jaru mongko susah sapa korek la mahala tahari mesti wa pikiran nangis sapa korek fa illam yahdurhu mongko ora hadir ing korek apa hazan susah buka ononane nangis kama yahduru koela teko apa mak kama kadene perkara selama yahdurkan koma teko arbabal qulubi ing pira-pira wong kang duweni ati sofiyati kang bersih kono jabe seratin falyabki mongko cek nangis sapa korek ala fakti dalika ing atase kesepen mengkono-mengkono kulub dino sing buka bayi menawa mongko mesti waktu iku min adzamil masaibi saking luweh agung-agunge pira-pira bilai intine pokoke nek maca Quran ya dirasake manane nek manane susah ya kudu sedih seneng ya seneng semoten yo karepe ngoten. Wis tahabbul lan sunatake wong. Hadza utawi iki ku waktu sahur minal laili. An Anasin an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhuma ora ngendika sapa Zaid bin Thabit tasahhurna sahur sapa kita ma'a Rasulillah sarta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuma qoma tumuri jumeneng sapa kanjeng Nabi ila salati maring salat kulo matur sapa ingsun kam pirang-pirang kana napa waktu ana iku bainal adani was sahur. Ora ngendika sapa kanjeng Nabi qadra khamsina kira-kira 50 apane ayate rawu Syekhoni. Rawu ing latake ayate sapa Syekhoni Imam Bukhari Muslim. Hadza utawi iki kuma perkara selama ja'a kang tawa ma teka fi ana sang dalam temestune sahur fi ana sahur temen dalam sahur barokatan ono berkah an Anasin radhiyallahu anhu wala ngendika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasahharu sahur sapa sira kabeh sahur sapa sira kabeh fa inna fi sahuri mongko tetep dalam sahur barokatan ono berkah rawahu Syekhoni wan Abi Hurairah radhiyallahu anhu an rajulin min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ora ngendika sapa kanjeng Nabi sing ora matur sapa rajul kala ngendika sapa rajul dakhaltu mlebu sapa ingsun ala nabi ngatasi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa halu ta kanjeng Nabi iku yatasahharu sahur sapa kanjeng Nabi masuk nang dalam kanjeng Nabi ketika kanjeng Nabi masih sahur. Maqala mongko banjur dawuh sapa kanjeng Nabi inna temen sune berkah iku barokatun atau kakang paring ing sira sapa Allah iha ing berkah wala tad'u mangko aja ninggal sapa sira ing sahur. Rawahu ngriwayataken hadis sapa Nasai Imam Nasai. Berkah sahur. Wan Abi Nasil al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu ma'adan qala nanti ke sapa Abi Nasil da'ani ngundang ing ingsun manggil
ingsun sapa Rasulullah nimbali ila sahuri maring sahur fi Ramadan dalam bulan Ramadan. Olang dawuh sapa kanjeng Nabi haluma mreneo sira kemarilah mreneo ila hidai maring panganan al mubaraki kang den berkahi. Rawahu ngriwayatkeun hadis sapa Abu Dawud wa Nasa'i. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu wala dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sahuru tai sahur kullu wis kepen sahur iku barakatun fala ta'u mongko aja ninggal sapa sering sahur walau anna atakum lan teman-teman sedaya sira kabeh iku ya jero nyawuk sapa atukum suratan kelan sak cawukan min ma'in saking banyu fa innallaha maka teman sedaya Gusti Allah wa malaikatahu lan malaikat Allah iku saluna padha paring rahmat sapa padha paring rahmat lan nyuwunake ngapura iku selalu paring rahmat ngoten iku selalu paring rahmat sapa Allah lan nyuwunake ngapura sapa malaikat al mutasahhirina ing atase wong kang padha sahur. Rawahul Imam Ahmad wa sanadu sanad hadis qawiyun. Ada utawi ki atarghibu demen fi takjil fitri dalam ngaki-ngaki buka wa ta'khir sahur lan ngakhirake sahur buka ngakhirake sahur ini buka hasil kesehatan barang dulu nggih buka barang dulu jangan langsung makan, memang baiknya jangan langsung makan yang banyak. Secara kesehatan juga tidak baik. Bu, barmaam barang ini kok, curah Habib Lutfi ini kok, barmaam sebenarnya tidak usah langsung minum, apalagi makan sambil minum. Untuk ngepaske nang pencernaan nih makanannya nih. Kadang wong kan mangan karo ngombe, ku bar mangan langsung ngombe. Pencernaannya tidak baik, akhirnya timbul asam lambung barang itu. Memang kabeh napa mawon itu memang ada aturannya. Kayak motor barang itu lho, motor itu begitu. Uripke langsung banter, ya mboten sae ngoten. Semoga menungso. An Sa'id bin Sa'ad As-Sa'idi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi la yazalu ora leren-leren sapa nasu menungso ora leren-leren iku bi khairin kelawan kebaikan majlis semangsane ngaki-aki sapa nas alfitra ing buka semangsane dhewe niki ngaki-aki buka kita masih dalam kebaikan. Rawahu ngriwayatkeun hadis sapa Imam Malik fil Muwatta'i dalam kitab Muwatta' Syekhani zada nambahi sapa Ahmad bin hadithi Abi Dharin rupane niki wa akharul padha ngakhiraken sapa nas as-sahur ing sahur ditambahi redaksine ora ming apa bukotok tapi tambahi sahur. Hadi utawi iki kal barokatu berkah fil fitri dalam buka ala tamaring atase kurma fa ilam yajid mongko lamun ra nemu sapa wong ing tamer wal mai mongko ing atase banyu minum. An Salman bin Amr An-Tabi an Nabi sallallahu alaihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora dawuh sapa kanjeng Nabi idza aftara dalam arti buka idza aftara dalam arti buka sapa kanjeng Nabi idza aftara dalam arti buka sapa ahadukum idza aftara dalam arti buka sapa ahadukum yen mengkono jabe syarat idza fal yuftir mongko buka mongko becik buka sapa sira ala tamaring atase kurma dhewe kadang ora rasa sabar yes langsung sego
Iki mboten adoh menika. Rada mambu Eropa niku latihan biyen niku. Niku mangan nggih teratur. Mangan niku pertama mangan ngombe-ngombe, mangan cilik-cilik kaya roti cilik-cilik ngoten niku. Bare terus buah-buahan. Bare iki mangan. Dhewe kan mboten sabar. Kok ya terus mangan apa anane kon. Apa setengah arep niku sego nggih pun sego. Makane waktu kaji mbiyen ana wong Indonesia muni rong mangan niku ora oleh sego. Karena wong Indonesia ukurane mangan niku lak sego. Mbok dikai roti sampai blending ngoten niku ya rumangsane rong mangan. Gitu. Mbok dikasih makan yang dikasih roti yang banyak sekali, perasaannya belum makan. Karena kita ya makanan pokoknya beras nih. Saya dulu putih namanya di Syria niku dikasih roti-roti yang besar-besar itu sama daging-daging. Itu ya nggak makan, akhirnya cari makanan Indonesia ya sego. Nggak kenyang. Padahal cara wong mriko ya wis roti itu memang kono kan makanan pokoknya kan gandum. Iki wis arep ngoten niku. Kita ya belum kenyang kalau belum makan nasi. Fa innahu mongko temen sunne tamr iku barokatun fa ilam yajid mongko lamun ora nemu sapa wong amran ing kurma fil mai mongko golek banyu. Fa innahu mongko tasmi al ma iku tahurun nuciaken rawahu ngriwayatna hadis sapa Abu Dawud wa Ibnu Majah wa Tirmidzi wa qala haditsun hasanun sahihun. Sebaiknya nek gelem tertib ya. Ka itu makan kurma, 3 sambil minum. Terus sholat maghrib. Setelah itu baru makan. Dan itu yang enak di perut. Tapi kadang kita nggak sabar. Langsung makan-makan yang besar berat-berat. Wan Anasin dan saking Anas radhiyallahu anhu kala nanti ke sapa Anas kana ana sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaku yuftiru buka sapa kanjeng Nabi qabla an yusolli dalam sadurunge to salat sapa kanjeng Nabi alur tobat ing asa pira-pira kurma telas niki lak pun dawuh kanjeng Nabi niki. Alur tobat ing atase pira-pira kurma telas belum salat niku fa ilam takun mongko lamun ora ana ora tinemu pira tobaten pira-pira kurma telas niki atau meratin mongko pira kurma garing top niku kurma telas mriki jarang niki fa ilam takun mongko lamun ora tinemu wa tamrot yen mengkono jabe satan hasa mongko nyawuk sapa kanjeng Nabi asawaten kelawan pirang-pirang cawukan minum sedikit-sedikit ngono apa jenenge sedikit-sedikit mimaen saking banyu meminum sedikit demi sedikit. Rawahu ngriwayatkan hadis sapa Abu Dawud At-Tirmidzi. Qala haditsun hasanun. Rawahu ngriwayatkan hadis sapa Abu Yala qala ngendika sapa niki kana ana sapa kanjeng Nabi sapa nabiyu aniku yuhibbu demen sapa kanjeng Nabi demen ayuftira ento niku buka wonten pala salah tamrate ngate pira-pira kurma garing osan suci-suci lam tusib ora ngenane ing sae lam tusib ora ngenane ing sae apa naru neraka apa pakai kurma 3 bisa menghindarkan dari neraka. Zakaru nutur ing hadis sapa Hafidz Abdul Atim Al-Mundhiri. Hadza ma ja'a fi ma'ani sa'ibi wa ma'lam. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa fi takriri anamat mahanadhrihim lan ing dalem netepaken temen sedure kaangkate pandangane sufiyah iku ilal qulubi maring pira-pira ati wal haqaiq lan pira-pira hakikat. Wong sufi-sufi iki melihatnya hakikate, bukan nanggone gambare tok ngoten. Zahire tok mboten. Dunal madzahiri dudu pira-pira perkara kang zahir kang ketara. Waswari lan pira-pira gambar jabane tok casingnya tok. Saya punya ayam di sawah itu casingnya ayam kampung, tapi jerone dalamnya daging. Karena ada namanya joper, ayam joper itu ayam Jawa super. Itu sekarang di warung-warung ini ayam kampung itu sebenarnya enggak ayam kampung ya, Jawa super niku. Masa ada ayam kampung 2 bulan dijual? Ayam kampung yang biasa umum ya sampai setahun lebih baru bisa dijual dengan baik. Jadi babon, dari jago. Niku Jawa super nanti. Cara nengingu ya kayak pedaging, kayak broiler ngoten niku. Broiler dicepetke. Sekarang ini kan banyak yang seperti itu. Ono pohon jati yang cuma 5 tahun tok. 5 tahun tok. Jati cuma 5 tahun tok. Akhirnya ya enggak begitu kualitasnya enggak sebaik pohon jati yang biyen zaman dulu. Karena ya serba instan. Nah kalau sok tasawuf itu melihatnya ya melihat hakikatnya. Pakaian Arab, gamis, mudeng barang ngoten niku. Tapi di dalamnya kan belum tahu sahabat perang. Ngoten niku kan menipu namanya. Makanya kemarin saya sampaikan tasawuf itu mencari hakikat berpaling dari kepalsuan. Mencari hakikat berpaling dari palsuan apa mawon. Yang malsun kan suka jobo nih. Orang-orang seperti yang saya kemarin sampaikan, orang-orang tasawuf ya wongnya ya santai-santai ngoten karena ora butuh delok menungso, kaya ngopo delok menungso. Seperti apa? Tidak ngereken, tidak mempedulikan. Karena memang yang dilihat hakikatnya. Bukan dari joro-jobone tok. Kala ketika sapa Imam Abu Bakar Al-Adni Ibnu Abdullah Al-Idrus bin Abdullah Al-Idrus tadunnu nyono apa as-sama'u pangrungu nyono sama tufufi ing krungu suarane terbang au anat tasawufa atau temen tasawuf ibu libasuka oleh nganggo ira disufin maring wulu. Bisa kan ada ahli sufah niku orang zaman Kanjeng Nabi wong sing tidak punya apa-apa, yang tidak punya apa-apa, miskin seperti Bilal bin Rabah, seperti Abu Hurairah niku ditempatkan di samping masjid, di kamar kayak ini kamar di belakang di Madinah kan itu di Masjid Nabawi, samping Masjid Nabawi dibikinkan kamar. Itu ada wong-wong sing tidak punya sahabat-sahabat yang tidak punya tapi sergap ibadah nih. Itu ahli sufah seperti Abu Hurairah, Bilal bin Rabah, itu para budak-budak tidak punya apa-apa. Duwene kain wulu sing dienggo niku. Awil wajutu tai wajtiku wa ya wajtiku atas diatu tepuk tangan walaya tak itu mungkoran ngiyakinake dalika mengkono
sama apa ila sahib apa ila sahibun kejawa wong kang apes akale atau mendu. Sama urijali utai oleh ngrungu ahli tasawuf pirang-pirang niki iku syuhudun ningali ati iku syuhudun ningali ati wa halun tingkai ati oleh ningali bihaqil yakini wa nafil mahadin nafi'ake boro-boro panggonan wa syaukun lan bronto wa daukun lan pengicip lima al jamari maring makna indah bikol pinane ati nak sifate kolbin nakiin kang bersih wa jismin lan jisim afifin kang kareksa orang seperti orang sufi niku wis karo donya wis ora mikir sak karepe dhewe. Imam Abdul Hasan Asyadzili niku pendiri Thariqah Syadziliyah, orangnya kan kaya sekali. Bajunya tiap hari ganti, keretanya sering ganti-ganti. Ditanya sama Imam Abdul Abbas Al-Mursi. Imam Abdul Abbas Al-Mursi niku muridnya Imam Abdul Hasan Asyadzili. Makomnya di Kairo. Imam Abdul Abbas Al-Mursi murid atau ilah asalkan diri sekarang kita pikam atau ilah asalkan dari kalau Iskandariyah ada tuh di Mesir ada pantai yang gon dari namanya Iskandariyah. Nah di intelek di Alexandria itu di kayak berikut mengenai Parangtritis nanti minggu. Parangtritis ada laut, sebelahnya laut ada makam. Itu makamnya Ibnu Athaillah Sakandari di daerah pantai Alexandria. Ke pantai ini. Itu Ibnu Athaillah muridnya Imam Al-Sunusi muridnya Imam Al-Hasan Asyadzili. Suatu saat ditanya nih, Kiai, dengan itu selalu ngendika wong-wong kon kudu zuhud, ora seneng karo donya. Tapi jenengan piyambak kok malah kaya wonten niku turah-turah. Kulen jawab dibahas ya kul klambiku ki ngucap ana goni fala tarham. Wis wonten-wonten niku surah fala tarham surah 12 Pak. Kalau yang penting yang namanya zuhud itu kan nafil mahabbah ilal mar. Nafil mahabbah ilal mar, tidak ada kecintaan sedikit pun terhadap bondo dunia. Arep dikai sugih Gusti Allah berkah ya alhamdulillah. Kiai banyak yang kaya-kaya berarti kiai itu banyak duit seneng dunia, saya yakin barokah Gusti Allah menawa keikhlasannya ning ngopeni masyarakat khidmah nang ilmu khidmah nang masyarakat diparingi penak. Itu saya kira begitu, bukan yang numpuk-numpuk. Lu yakin betul kan banyak kiai kaya-kaya ora golek ngoten niku ya memang dilalah Gusti Allah. Lo yakin itu berkah. Mada apa qala Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad mada ing apa yaqulu ngucap sapa al-munkirun kang padha ngingkari iman ing dalem wong silaman lahu kang kutiman problem dalam sadurunge ngambah dan akhirat salimun kang selamat ala jamil muslimin ing atas kabehane wong Islam. Boro-boro Islam maka utawi tujuane man iku
iku al maula bendoro al karimu kang mulya waya takidulane kodaken sapa man fi nafsi dalam awak dhewe dalam atine man nek kodaken bi anna kelaman man iku abdun kawula dalilun kang ina dhewe niku kudu ngrasake dhewe niku wis kawula sing cilik sing ina. Dulu Mbah Hamid Kajuran itu kan selalu menyampaikan nang ngarepe wong-wong niku dhewe kudu ngrasa surna debes. Niku kan kata-kata seperti itu kata para wali-wali niku wong Jawa tanah Jawa ngene wali-wali teng Jawa niki. Niku pengendikane niku kadang jawani banget. Makanya kula yakin para kiai-kiai niku walaupun ora hafal Pancasila, walaupun ora hafal undang-undang, tapi cintanya terhadap negara ini pol-polan. Kiai-kiai ngapal Pancasila, hafal, jarang ngapal. Tapi nang mriki iki duweni bubul wato. Itu Mbah Hamid iki Banjar Agung Kajuran ngendikan dhewe iki sarna debes. Sarna debes iki kudu ngrasa asor, ngrasa ina, ngrasa bodho, ngrasa apes nang sajane. Ibadah manungsa niku lemah makhluk lemah. Ngrasa asor, ngrasa ina, ngrasa bodho. Sakarepe dhewe ngrasa bodho, ngrasa apes. Dadi ora dhewe niku kaya-kaya wis mulya. Berarti kita sudah dapat semuanya, enggak seperti itu. Walaupun diberikan apapun oleh Gusti Allah. Berikan apapun oleh Gusti Allah. Itu seperti tadi yang saya sampaikan itu. Kiai-kiai daerah yang kaya-kaya itu bukan karena kiai itu golek duit sampai ketekuk ringkel senang dengan harta benda, tidak. Bagi Makhrus Ali Lirboyo itu terkenal kiai kaya. Mobilnya bagus-bagus. Dan sarung putusan BHS. Karena bagi Makhrus kan sering dengan para pejabat. Tinang dhuwure kudune dhewe iki. Dhuwure pejabat aja malah kita merengek-rengek itu. Nah, itu orang-orang harus melihatkan kita ini nang dhuwure gitu. Walaupun di kiai-kiai ku yakin zuhud para kiai-kiai ini. Ora malah ngetok-ngetokke sing ndak dibini ini surna ngrasa asor, ngrasa ina, ngrasa bodho, ngrasa apes nang bisa. Laula inayatu rabbi di lamun ora ana panemen-nemene pangerane man iku mujud. Lah kana mongko yektine ana sapa man niku batolan anggur-angguran dalun kang kesasar. Allah ta Gusti Allah batolan iku anggur-angguran dalulan kang sasar. Allah ta Gusti Allah iku hasbi kang nyukupi ingsun. Wa kafalan nyukupi sapa Allah kulo ngucap sira maing perkara sira matasau kang ngarepaken sapa sira ya da iki wong hadi utawi iki asmatul saliyah asmatul saliyah utawi tondo kang ketiga iku al ikhlas. Ini yang kedua, sekarang ketiga. Faqat azumat mengko teman-teman agung apa inayatuhum oleh nemen-nemeni sufiyah oleh nemen-nemeni bitahqiqil ikhlasi kelawan nyata akan ikhlas lillahi ta'ala. Wadakakulan ngelembutakan sapa sufiyah ngelembutakan fi muhasabati anfusihim ing dalam ngitung-ngitung awake sufiyah artine ala dalika ing atase mengkono tahqiqil ikhlas wa farrulan lumayu sapa sufiyah lumayu lari maksudnya min adna qasdil saking luweh andap-andap sejo li ghairillahi maring liyane Allah. Sufi ini guys lari dari ghairillah, semuanya karena Allah. Wa adna iradatin lan luweh andap-andape karep li ghairi wajhi kaduliyane li ghairi wajhi kaduliyane zate
Allah Al-Karimi kang mulya fi niyatihim dalam pira-pira niate sufiyah, dalam segala hal pun benar-benar hanya karena Allah. Wa af'alihim lan pira-pira lakune sufiyah, wa aqwalihim lan pira-pira pengendikane sufiyah, wa akhdihim lan ngalapi sufiyah, wa tarkihim lan tinggale sufiyah. Allah Ta'ala ala lillahi dinul khalis, ala lillahi dinul khalis, ala lillahi Gusti Allah dinu taya kamal khalis kang murni. Qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat. Rawahu ngriwayataken hadis sapa Bukhari Muslim wa Ahmad ashabi sunan. Orang ketika sapa Harits al-Muhasibi fi risalatil mustarsyidin, rupane wa'lam lan ngerti sira, wa'lam lan ngerti sira rahimaka mugi-mugi melasi ing sira sapa Gusti Allah ngerti an-nasid kaya temen sedune temen bener, wal ikhlas lan ikhlas iku aslu kulli halin, dasare saben-saben tingkah. Pamina sidki mongko saking temen yata sa'abu dadi bisa dadi cawang-cawang, yata sa'abu dadi cawang, yata sa'abu dadi cawang cabang apa sabar wal qanaatu lan nrimo wa zuhdu war ridho wal usulan aring-aring. Karena dari baik niku bener bisa melahirkan kesabaran, nrimo, wa ikhlasi lan sange ikhlas yata sa'abu dadi cawang apa al yakinu wal khaufu wal mahabbatu wal haya'u lan mirang wal ijlal lan ngagungaken wa ta'zimu lan sing ngagungaken. Laran ikhlas ya teng mriki. Karena ikhlas itu tidak harus tidak dilihat, bukan harus ya, tidak dilihat tapi ada hasilnya dari keikhlasan itu. Pasti ada hasilnya dari keikhlasan itu. Barangkali kalau sampean ngeten iki pondok dengan ikhlasnya ngaji, itu mungkin kebukanya nanti di rumah. Bukanya hasilnya dari keikhlasan itu mungkin nanti. Banyak sekali keikhlasan para kiai-kiai itu barokahnya justru sudah meninggal. Sudah meninggal. Kemudian Mbah Ki Mufid itu waktu saya di sana santri ini 500 sekitar 500-an. Pondoknya yang siji sak komplek tok loro. Komplek 1 Pondok Putra, komplek 2 Pondok Putri. Nah, waktu meninggal sedo koyo-koyo wah ini sapa sing waktu itu Pak. Salat dohiriah ngoten niku. Tapi sekarang niku dibuka di ler-ler karo Gusti Allah ning barokah. Santrinya sampai nolak-nolak. Kompleknya sampai 9. Kalau yakin itu karena barokahnya Mbah Yai. Barokahnya Mbah Yai. Mbah Kiai Mufid niku kalau mujahadah poso ngeten iki. Mujahadahnya kan di komplek 3 harian, komplek 3 itu tempat sekolah. Di komplek 3 itu tempat sekolah. Di ora ono santrine ning komplek tok. Dadi sekolah tok ngoten, asrama nggo sekolah tok. Di tempat sekolah ruangan sekolah. Nah, yang sekolah dari komplek 1 ke komplek 2 menuju ke komplek 3. Dan itu setiap poso ngeten iki mulai tanggal 1 sampai mulai pagi jam 7 sampai jam 12:04. Itu ora ubah. Mujahadah terus. Karena memang di sana pondok Quran nggih, dadi ngaji sonten, ngaji kita ngene sonten. Sama baribur. Kalau pagi nggih niku. Dan Mbah Kiai tok niku Pak, hanya ngejek santri pol-pole ping kalih. Tunggal. Kula mbiyen kok dijak niku. Dijak. Sekarang yo semakon Mbah Yai. Wis dicontoh nggih. Niku itu tenan lho, jangan dicontoh ini. Ini saking nakalnya saya itu.
mujahadah kok suwi banget niku. Mujahadah mulai jam 7 ya jam 8, 9, 10, 11 sampai jam setengah 12 lah, 4 jam setengah. Niku nang pengimaman ngoten iki, Pak. Ora obah niku Mbah Kiai niku. Dewi lak isa karu-karuan. Tidak obah. Lanjut kula teng disuruh nunggoni mujahadah teng mriki niki. Ya kon dari maca-maca agar jam 9 jam setengah kan pun mulai melat-melat kula niku. Saya ini mujahadah suwi. Rampung-rampung, tak delok-delok terus mundake. Karo meneh wong nunggu. Kurang nunggu itu kan mesti delok wae kaya suwe banget. Dari jam 8 sampai jam 9 kaya setahun. Suwi banget niku. Akhir jam 9 niku kula mundur-mundur, Pak. Kan pas depan masjid kan ada sekolahan. Kan rame sekolahan. Ini sepi nang kene. Mbah Kiai kan hadap ke kiblat terus, hadap ngulon, ora mengo-mengo. Mboten leren niku 4 jam setengah niku, Mbah Kiai tidak leren. Anteng tok niku Pak, wis tumaninah. Nah, karena Mbah Kiai tidak melihat, kula mundur-mundur metu, Pak. Metu semua nangin-nangin ngoten beres. Lah suwene pol mujahadah masyaallah. Dadi niku kula sing diwaca apa wae kok suwi banget iki. Ngoten sampe dhuwur pendak dina niku, Pak. Dina. Lah Mbah Kiai niku ora piye-piye. Kula padahal metu ya ming 4 jam apa karo ngeluk boyok ngoten suwene pol. Karo weruh cah-cah sekolah pas ngaso istirahat. Apa namanya? Nunggu balik lagi. Menurut saya Mbah Kiai ramresani wong madhep ngilan terus. Kok hari berikutnya niku kula ndereke malih pagi-pagi ngeten iki mau berangkat dari kompleks 1 kompleks 3 kan 1 kilo jaraknya. Dan jero mobil niku. Kok ngendika tidak ke saya. Dijek Mbah Kakung mujahadah iki aja metu. Tok ngoten niku. Ning wajahnya tidak ke saya, ke sopir. Saya ini yang kena ini kan memang wah keselepol Pak. Kalau kodam-kodam saya nggak kuat, kula saja yang nggak kuat kok. Ini 4 jam setengah ini surah obah-obahan. Masya Allah. Barokah mbok menawa kula barokah le. Mbah Kiai le nemen-nemen di pondok ning Riyadhah akhirnya Masya Allah. Karomahnya Mbah Kiai. Mungkin seneng tuh. Kulo nanti ditanya sama Mbah Kiai ini. So, gue terus Quran karo delok TV, gue terus Quran karo delok TV, seneng di. Kulo seneng delok TV. Menurut saya, Mbah Kiai itu ibadah sudah hobi, Pak. Sudah hobi. Wong niku nek ibadah hobi, orang lakoni ra kepenak. Hobi sampean bal-balan. Tiap kemis kok ora bal-balan yo gatel-gatel sikile. Ini kan hobi. Semono kok hobi ibadah. Orang ibadah ngira kepenak. Niku orang sudah seperti itu. Makom-makom seperti itu luar biasa. Kula niku mbiyen nate, Pak. Iki sudah dicontoh malih, Pak. Niki jan masyaallah niki kula illam yakun al ulama'u auliya Allah falaysa biwali. Jan Syafi'i. Kulo nate mbiyen ndereke Mbah Kiai ngajian teng Gresik. 3 hari niku, Pak. Alhamdulillah yang nderekkan 3 orang. Yang 2 sudah khatam, yang 1 saya masih dapat 7. Tapi enggak tahu sampai sekarang ya kula pituthok niku mawon. Niku apa namanya? Begitu berangkat niku gawe pokoknya kudu khatam. 3 dina tak tagih engko mulih rampung Quran. Semua ngelorong nggih. Kula dengan itu yo rampung ki pitung juz kuwi. Kula nggih. Kula jelas duduknya jejer saya ini. Jejer. Mbah Kiai itu sayang sekali kali kula niku pol-polan. Saking jembare Mbah Kiai, saking cepete kula. Dulu waktu Mbah Kiai tindak niku kan saya jejer. Pulang sampai di Caruban itu Mbah Kiai bangun saka sare terus duka-duka wis krasa nek bocah-bocah ora rampung
Lagi sing loro niku penyerta rampung terus Quran niku. Wah, dukani sak pol-pole niku. Nah, pas Mbah Kiai dukani yang dua niki, saya kan di sampingnya. Saya bingung. Yang dua dukani dimarahi karena tidak selesai. Saya juga nggak selesai. No. Mau saya diraih juga tidak deres dulu jalan. Benar enak dulu jalan toh. Nah, saya ini tak pikir. Pikiran saya akhirnya tak apusi apa ora. Tak apusi kok Mbah Kiai. Ora tak apusi, aku mesti dukani goblok. Iku perintah cah-cah ya udah ngono niku padha. Saya ming pangkate kula adoh karo Mbah Kiai ana apa-apane. Lah kula ki antarane muzab-zabin antarane ngapusi ora ngoten lho. Dadi mriki Mbah Kiai dukan wong sampai kula pas. Wah iki dukan-dukane. Santen dukane kan pol-polan Mbah Kiai. Lah saya ini lagi mikir-mikir. Saya ikut kena marah juga. Saya apusi, saya masih selamat ini. Tapi kan dia dosa pemenang ngapusi karo gurune piye. Lah pas ngoten-ngoten niku, ujug-ujug Mbah Kiai niku pas nang batin kula niku. Ngemek dengkul, omek pupu saya. Mek paha saya. Terus mulutnya Mbah Kiai di kuping saya sambil bisik. Tuh. Tak seneni sing kali. Kowe maca selamat tok ora apa-apa. Diselametke kula sedeng ngapusi niku. Mbah Kiai preso arep ngapusi boleh cah iki. Ngono. Ya alhamdulillah nih Pak. Alhamdulillah. Wong niku tekan makom-makom seperti itu Mbah. Ya Allah, arep ngapusi. Ngapusi mawon ki nang batin mon terus preso niku. Illam yakun ulama'u awli Allah falaysa lahu. Falaysa lillahi. Karena keikhlasannya para kiai niku munculkan semoten-moten niku. Tsumma qala tumuli ngendika sapa Harits wa amma syuqul ikhlasi anapun utawi cawangan ikhlas iku fala yusama mengkora den arani sapa al mukhlisu ora den arani mukhlison hatta yufrida sehingga ngejekake sapa mukhlis Allah iku si Allah azza wa jalla minal asbai saing pira-pira serupan amsalan pira-pira tunde wa sahibatiran kanca wadon wal auladilan pira-pira anak sumaira dadi mulai oleh ngarepaken mukhlis Allah iku si Allah bi iqama ngarepaken bi iqamati tauhid kelawan jumenengaken tauhid wa jamil hammi lan ngumpulaken sejo lahu karena Allah wa bilan karena si Allah fin nafli dalam sunat wal fardhu dan fardu. Qala Imam Qushairi fi risalati dalam risalah Qushairi al ikhlasu ta ikhlas iku ifratul haqqi ngijake Allah dat kang hak subhanahu wa taala fi taati dalam taat bil qasdi lan so semoga bener-bener nyuwejake Gusti Allah wa utawi ikhlas iku ayurita itu ngarepaken sapa iku ayurita itu ngarepaken apa ikhlas fi taati lan taati wong ngarepaken at-taqarrub ing taqarrub ila Allah subhanahu wa taala duna sayen dudu suci si akhara kang meneh ene sak minta sanut nyatane sing gawe-gawe ri makhlukin au mahmadati indanas apa mahmadatin atau pengalem au mahmadatin pengalem indanasi au mahabbati madkhil qalbi atau seneng pengaleme makhluk seneng dilem au maknan atau makna minal ma'ani saing pira-pira makna siwat taqarrub bisa ala yang taqarrub iklawan taati ila Allah taala wa rawal sinwatakan sapa Qushairi bisa nanti iklan sanad Qushairi anil fudail wala ngateko sapa fudail tarakul amali utai tinggal amal minal nasi sange are manungsa iku riyaun riya orang lakoni keapian orang lakoni keelekan meninggalkan kejelekan ini ora krana Gusti Allah krana manungsa wal amalu ta ngamal min ajri nasi sange arep manungsa iku syirkun dewi kadang tidak terasa. Kula pernah lihat di TV ini seorang sujiwoto
cejo. Cejo itu rakroso ngono dek ora ngerti, tapi ucapannya itu sudah masuk ke tasawuf ucapannya. Kan waktu ada itu loh kasus Ahok yang menghina Al-Quran, Al-Maidah terus dibahas di TV. Itu cejo itu kan bilangnya begini, kita ini kadang secara tidak sengaja sering menghina Allah, menghina Tuhan bahasanya. Kita merasa besok ini pesimis mau makan apa, kita sebenarnya sudah menghina Tuhan. Kita ini kan prakrosan Gusti Allah niku moho paling rezeki, moho pemurah dan yang lainnya. Seorang cijo yang kejawen niku ngomong ngoten niku. Nah, memang bener-bener kita menghina Tuhan kita niki. Ora mantep. Wong nang pondok-pondok ngeten iki. Kudune sabiqum bil khairat. Nek sampeyan niat nang pondok ngeten iki. Aku nang pondok suwe. Pondok ben apa namanya? Gawe ndak ada jalurnya, Pak. Mboten ada jalurnya. Nang pondok niku ora tidak ada tujuannya mencari duniawi betul wonten. Makanya kalau di pondok kok sudah pikiran suwe-suwe itu arep apa lah, kalau sudah muni arep apa seperti itu rahmati Gusti Allah ya dikurangi. Karena nang pondok kudu kenceng, Pak. Pondok syarat ngeten iki lho, ngeten iki. Kudu kenceng surane niatnya ya bener-bener sabiqul bil khairat, ora niat liyane sing dunya-dunya. Wong sekolah itu kan jelas. SD, SMP, SMA, perguruan tinggi, kuliah, selesai, terus ijazahnya untuk kerja. Kan jelas nih tahap-tahapannya jelas. Nang pondok, nama ada. Makanya kudu kenceng temen gini. Kudu kenceng. Wakalang terus kamu niku. Wakalang ngendika sapa warawalan riwataken sapa Kusairi bisa natihi ngentune iku. Wal ikhlasu ta ikhlas iku ayu afiyaka ento marasaken iku ayu afiyaka ento marasaken ing sira sapa Gusti Allah min huma saking tarakul amal min ajnas wal amal min ajnas syirkuni. Walidari kan kono mungkon azumat akhirih ahjamu mundur sapa Sufiyah wa aradulan mengo sapa Sufiyah an kathirin saking akeh min amali sing pira-pira ngamal adzahirati kang pertelo menghindar amal-amal sing zahir-zahir. Allati yadhhiru salati lin nufsi kang untuk hati ilaiha maring amal mailu ta condong walah lan ikut nufus biha ing dalem amal urutun utai sejo wamat ma'unan pengarep-arep malam tasih hasmasan rasah ora sahih ngoten. Malam tasih hasmasan ora sahih batas bulan ora bening ora sahih tidak bener ngoten batas bulan ora bener ora bening biha dalam amal pokok niatun niat wa in azmat lan senajan gede atau agung apa amal binadul awamin dalam peningale wong umum yen Robi al-Adawi al-Basriyah dilamar karo Hasan Basri. Hasan Basri Mesir wali niku Pak. Niku dilamar karo wong gedhe mboten purun. Sapunika mboten dilamar karo calon lurah mawon senenge pol. Niku Robi al-Adawiyah. Dilamar sinten mawon salah kersa. Saking mahabbahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wis ora mikir perno-perno, ora mikir urusan dunya. Niku isine niku ming poso, takarrub nang Gusti Allah di tengah-tengah padang pasir yang tandus dan panas. Monggo Rabbi Adawi al-Basri. Monggo abalan teman-teman nyegah sapa ba'du Sufyah rafadolan buang sapa ba'du Sufyah al-imarat ing dadi pemimpin wal wilayah dadi penguasa ala hadil khulafa ing atase mangsane pira-pira khalifah ar-rasyidina. Katsiran akran akeh minas sahabatin sahabat para wali-wali sing mbiyen teng mriki nata Pak.
noto kerajaan-kerajaan kayak kerajaan Demak, Pajang, tapi beliau-beliau tidak masuk. Nah, saat ini lah bekas Pak Kiai jadi bupati, jadi wakil bupati, masuk ke struktural. Biar Wali Songo adalah Wali Songo itu seperti itu ya, niru karo Kanjeng Nabi, karo ashab. Tapi ini yang tidak